Adikku sing saha Jambon tampil berdiri. Karo adikku sing saka Sampung. Ya. Lanjut. Kompak nih Mas. Saya bongke Mas Rahmat. Joy. Oh.
lanjut, friend. Langgame muyung cocok lan jumbuh banget ya karo kahanane temanten ngono. Mestine temanten anyar mestine temanten lawas-lawas iki surang ngono kuwi. Iya. Temanten lawas ki tlutur. Mas Gareng tampil ke panggung. Ya, selamat ke Mas, yuk. Selamat datang Mas Gareng. Alhamdulillah, diaringke dhisik napase, ditoto dhisik napase. Ditoto. Ditoto napase, ditoto rasane. Heeh. Karo ngrungokne baleman ning guri. Petasan kok baleman. Oh, jaman biyen baleman, Mas. Ning lek tenggene napa niku tenggene desa Kemutan niki. Kok Kemutan Kelingan? Nah, oh iya Kelingan. Alhamdulillah barokahullah. Heeh. Aduh aku Kopacitan rene ya diwenehi terang, Mas. Alhamdulillah. Pokoke nggih nyambut gawe niku yen ikhlas lillahi taala
paribasane nyambut gawe napa wae bakal tinekan. Oh iya, mesti Gusti paringi jabah. Leres. Wong ikhlas lillahi ta'ala, wong syukur ngarsanipun Gusti Kang Maha Agung, kebak ing kamulyan beliau ingkang hamengkugati panjenenganipun Pak Mesiran. Pak Marto Mesiran Sundul. Nggih, wah mula begiki muga-muga kajate iso teka Sundul langit. Alhamdulillah amin. Allahumma amin. Kajate iso Sundul, kajate iso tinekan sedaya ikhlas lillahi ta'ala. Allahumma amin. Allahumma amin. Jenang kimpul sangka Wonogiri Kang Sundul muga akeh rejeki. Amin. Alhamdulillah, manten wis lawas barang kok ya syukuran. Piye? Manten lawas lho Mas niki. Kok ngerti sampean? Lho, jaman biyen ki sing tukang isah-isah aku ning kene. Tinggal buke lunga ning luar negeri ngantek lali ora wayangan. Lho mula dalu menika diwontenaken tasakuran. Mumpung keluargane mlumpuk, Nggih. panjenengan ibu ya kondur saka luar negeri. Leres. Niki ngeneke tasakuran sing hebat. Nggih, iras pantes niki nggih peresmian Mas. Peresmian apa? Agen sosis. Lha kuwi lek tanggane kula niku. Oh, alah, kula pinten lek nggih iras pantes ngoten. Agene sosis sompil ya syukuran dhewe. Amin. Amin Allahumma amin. Sosise ya laris. Amin. Sosise ya lancar. Heeh. Termasuk sosise ngarep dhewe ketoke ndengkluk kabeh, Mas. Kademen. Nggih, mudalan ke jam 4 esuk. Wah, jan sosise sing ngedhak iki gondelu. Ning nggih, niki nggih wonten adat sosis sing pun blengkuk ket wingi, Mas. Apa kuwi iso sing ndi? Lah kono dhewe. Sosise diblengkukne. Kok ya Iso aneh-aneh. Alhamdulillah kajate napa, Mas? Niki tasakuran. Tasakuran. Sepisan tasakuran pernikahan Mbak Fitri dan Mas Heri. Nggih. Sing angka loro miturut dawuh sing tak tampa panjenenganipun Bapak Marto Sundul dan Ibu Martini bakal ngenekake ya kuwi bersihan ruwatan Murwakala. Leres. Wong jenenge wong wis berpasang-pasangan temu wahyuning jodoh, wahyuning katentreman, dongane para winasis muga-muga dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah. Amin Allahumma amin. Pingkatu berkah saking Gusti Kang Maha Agung keturunan ingkang soleh lan solehah. Ya. Ingkang dados kekudanganipun tiyang sepuh kekalih muga-muga anake esuk ben iso dadi bocah sing kanggo eneng Kabupaten Mediya. Amin Allahumma amin. Wah, jan tenan Mas. Ya. Penontone saya wong iki saya akeh. Pancene piyayi kene iki budaya kok Mas Heri. Nggih. Budaya. Tenggene. Desa Glonggong iki miturut kabar sing tak tampa mau Mbahno paring dawuh ben taun ki mesti wayangan. Mas kok iso desa Glonggong lho. Iki desane kan Glonggong. Oh, mriki niki Glonggong. Glonggong, Oh, kelingan ki dukuhe. Dukuhe keling niku dukuhe. Heeh, desane Glonggong. Layak kula liwat kidul mriku wae isine glondongan kayu tok. Berarti mriki ki Glonggong nggih Mas nggih. Glonggong. Ning lek Glonggong ngen kula niku dosa lho Mas. Kok ngono? Nggih, angger adol wayah dina paing ning jetis, budal kok omahke diglonggong sik. Wayah ki bobote tambah ki dosa. Apa? Iki lha sing ketoke bakul wedhus apal. Bakul wedhus, bakul sapi apal. Niku lho Pak nggih. Alhamdulillah glonggong jayeng bawana. Gayeng bawana piyayine kabeh grapyak semanak. Leres. Persatuan dan kesatuan selalu terbina ana wilayah kene. Alhamdulillah. Sanajan to iki kahanane situasi bar pilkada. Ije. Ya to beda panemu ora padu, Nggih. beda pemanggih ora gawe ringkih. Leres. Beda pilihan ora bakal pasulayan. Aja ngantek tukaran. Iya, sing wis ya wis. Sing wis ya wis, sing urung ayo dibaleni neh. Kaya wong nggih Pak, modele niku kapok Lombok lho Mas. Ya wis ngono kuwi. Nggih modele nggih ngoten niku. Ning nggih mboten Mas, kula garis bawahi wong jenenge pesta demokrasi Mas. Wis to kenceng dhisik yen wis dadi kuwi ya sing dadi rezekine. Ora sah ngolo-olo, ora sah ngapik-apik. Sing penting siji Mas. Apa? Srek. Ponorogo srek ya Medion ya muga-muga rono ke rada blekok sithik ya muga-muga ndang. Ya ndang srek.
Wah, Padha wae. nggih, Gegayuhan iki padha wae, mesti gayuh marang kebecikan. leres. Kados kula riyen nggih gegayuhane kula ki nggih dadi dewan. Dewan apa? Walah dewan saking PDI Perjuangan, Mas. Laladan Kabupaten Pacitan. Pacitan ning Delalah, Mas. Delalah. Ketek menek pager. Apa kuwi? Duitku entek gawa kader. Jelebut bengi ya dadi tetep dadi dagelan, Mas. Kok ya nggih. Kadre lah. Kadahe kula ki nggih kadang kala tiyang niku kan kurang trima to. Mula jenenge wong trima, jenenge wong syukur ki kados beliau Pak Pesiran. Kaya sing kagungan dalem. Nggih, wong ki nek bersyukur alhamdulillah daleme ya gawira. Piyayine Pak Pesiran karo Bu Martini piyayine sabar, Grapiak Semana Aruan. Lembah mana? Ora tau pleruk-plerukan. Ora tau. Nggih, ora tau nyuligakne nang nggon tangga-tangga. Tanggane kekurangan ya disumbang. Tanggane nangis ya ditutuli. Tanggane minggat ya rasakno. Ya ora kaya ngono. Ah, nggon kula nggih ngoten lho, Mas. Lah ya kuwi wong tanggamu kono. Mboten niku kan tukang ngapusi kancane to, Mas. Niku mula lek minggat ngoten nggih muga-muga wong sing ngolo ki ndang sirna, wong sing becik ayo padha diuri-uri. Niku. Catetan kok. Pokoke lek nang gone kelingan glonggong tenan. Kula nek ditutne dulur lanang Heli iki sing tukang dalan dadan dalan niku. Kale Mbahno. Napa mble Pak Trimo nggih rawuh. Pak Trimo ya ana. Dulur Madiun Mas Arif nggih rawuh. Heeh, Mas Arif. Alhamdulillah. Ya. Iki YouTuber Madiun Ponorogo. Kanca-kanca YouTuber. Nggih, rawuh sedaya teng Ya, mriki, Mas. moga-moga sukses. Amin, amin ya rabbal alamin. Ya. Nggih. Ya. Jan pripun wonten dawuh? Iki dulurku wedok iki. Iki ta? Suwen kok metetek. Oh, iki ta? Wah, sing sosise ditekok mau ta? Dulurku wedok. Lho, kok piye to? Iki piyayi putri lho iki. Aja sembrono. Tenan apa piye, Mas? Lah piyayine ayune kaya ngono kok. Ya Allah, masa Didelok apa jenenge? Nah, kuwi. Didelok pacakane, didelok piyayine kan genah kuwi piyayi putri. Ora nggoroi. nggih. Kene strepake mentalawane. Sik, Mas, sik kula deloke sik. Iya. Kok ngarep apik. Kok mburi panggah wedok. Kok ngiringan panggah wedok. Mas. Cendol sak mangkoke. Apa kuwi? Dari ketok wedok kok enek gantolane. Oh iki kaya ngerti wong ora ketok aja. Monggo Mas, iki diwalang kekekne Mas. Oh malang kekek? Iya, Oke kene. Ya ngeten iki. Ya ara, kene. Mbak Manu, ara. Ya. Ya, dulurku wedok sing saka Caruban. Caruban. Yo, cak ayu nek kaya. Awas. Awas.
Alhamdulillah. Wilujeng dalu Mbak Manuhara. Injih wilujeng dalu. Secantik dari Caruban. Pripun kabaripun? Alhamdulillah sehat. Injih. Mas Gareng, Wonten dawuh, Mas. nyapa kowe ning mburi? Mboten, kula niki lho mirsani dulur-dulur priyayi mriki niki lho. Pokok ya. Mbak Manuhara sehat nggih? Wonten dawuh alhamdulillah sehat. Sehat walafiat. Injih. Dalu niki jenengan kali kula tinimbalan sowan wonten ing Kelingan mapanipun wonten dalempun Bapak Mesiran Marto sekalian Ibu Martini, nggih to? Oh Nggih, injih. hangestreni dawuhipun temanten. Oh injih. Nggih, nika Mbak Fitri Ekasari dan Mas Heri Oh injih. Suharyono Sangik. Oh injih. Nggih. Alhamdulillah Jih. Jadi doa terbaik buat panjenenganipun Mbak Fitri dan Mas Heri, semoga menjadi keluarga yang bahagia dunia akhirat. Amin. Amin Allahumma. Lah nggih ngoten to Mas? Nggih, leres. Alhamdulillah. Kurang ngendhelek ndedonga. Heeh. Muga-muga pengantin kekalih menika menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah, lan warahmah nggih Mas nggih. Nggih dados keluarga ingkang harmonis. Injih. Ingkang kagungan dalem menika asmanipun sinten? Bapak Mesiran Marto. Oh injih. Napa ta Mas? Pak Mesiran ingkang kagungan kersa. Oh injih. Saking senengku dadine aku muter. Ngoten. Ingkang ibu asmanipun? Panjenenganipun Ibu Martini. Injih. Ki apa? Kijane apa? Aku ora ngapa-ngapa nek burimu ki aku ngamatne awakmu ngomong karo Mak Cangik. Ora lho, cek mau kok ya aku ngono kok iso mbok koyo ning ngono lak ya lara to Mas atiku. Ora ya. Lak ya lara to atiku, lak ya lara to Mas. Lak ya lara Ya atiku. ati ki ra nek kene. Piye? Iki lho. Gareng tangane, Maka aku gareng ngono kuwi lho Mas. tangane. Ngapa? Kowe demek ngono Pak iki pengen nyot demen sisih. Kok iso terus duwehne rono lho. Wong kene iso butuh. Untung kok padha nangis cara ora nek kowe tak pateni wae. Matene aku pasamu hukume dhuwur. Apa kuwi hukume? Hukume 5 dina pasaran 7 dina minggon. Kok iya. Mekah aku ngoten niku lak pripun kabare panjenengan lak nggih sehat to Kang Mas? Alhamdulillah sedaya sehat. Alhamdulillah. Jadi kira dibanter nggih Mas sing penak nggih. Heeh. Injih, ya Allah jan ki jane nyapo. Ki nyapo Mas. Sikilku ki nyapo. Mas. Mas. Ngapunten Mak Cangik. Kaya kire. Ngapunten. Mak Cangik. Ngapunten. Nggih. Niki wau kok wonten dondong nggih. Iki udu dodo apa? Ya sosis ka lho. Kulino. Kaya aku megelne wong ngoten niku lho lak ya. Kowe iki suwira pethuk karo aku mbok ya aja ngono to, Mas. Yo aku ki saking gungane karo awakmu, Nduk. Suwe ora ketemu dadi senengku tresnaku marang awakmu ki ya tak curahne tak buktekne kaya awakmu. Nganti tungkakmu ya mlebu ning nggon sosisku. Tapi anget lho, Mas. Anget apa? Mletos siji nyo Wah. Nggonku dhewe ya ora kanggo kok. malah ngaku kok ya. Injih Mbak pilih wonten pamundutan. Nggih, Mbak Manuhara. Injih. Iki akeh banget panyuwunan song kadang-kadang sing Diwaos lumantar riyen nawala. setunggal-setunggal, injih. Mau tak macake. Oh, Iki injih. antaran nyuwun perahu layar juga ada. Injih. Angel niku. Ya. Iku lagu Dari Bandar Toge RT 16. Oh, nggih. Perahu layar dhisik. Togel napa togel, Mas? Toge iki. Togel ki larangan agama ya, Mas. Ah. Sapa? Togel larangane agama. Kok dikuwecrek Pak Polisi ndias lho. Pak polisi enek lho bengi iki. Kesembrono Aku nge. tuku mobil ki ya bandar togel, Mas. Mosok? Pak niki lho kancane Bandar Togel. Ya awakmu sing udu lho. Maksudnya Togel ki apa to? Alah togel ki termasuk anu tontonan gelap. Oh, Tontonan gelap. Tontonan gelap. gelap ki apa to? Alah ya kaya awakmu lek ning alun-alun ngono ki lho. Mas. Yes.
Sepurane sing oke aku aja mbok padani ngono-ngono kuwi, Mas. Beda lah aku mbiyen tra ya tenan, Mas. Lah zaman sembiyen. Saiki ya wis ora buka dhewe ning omah kok. Ngladosi tangga-tangga. Maksudnya sonterap dekor kuwi lho, Mas. Oh, ala tak kira lek sosis. Padha lanange gelut apa piye kok? Ora wani aku karo kowe kok ya. Enje kali napa melih? Heeh. Ana panyuran saking temanten, Kakung nyuwun jambu alas salih gubuk asmara. Gubuk asmara sik ya? Ije. Gubuk asmara dulu. Kula manut panjenengan mawon. Heeh, ya gubuk Niki asmara. kali nganu hawane udan-udan ya, Mas. Penake ning gubuk ya, Mas. Ning gubuk kasremono. Iki sak joke bar apa ki jenenge? Pelimu ki apa? Pilihan ki lho jenenge apa? Pilihan umum. Lah ya pelimu apa? Apa tuh? Pilihan pemilu. Lah ya pelimu, Mas. Ya Allah, man. Pemilu. Lah ya pelimu. Piye to? Mi lu. Pemilu. Pelimu. Piye to? Piye to? Coblosan kuwi lho. Lah ya pemilu. Lah iya to? Pemilihan umum. Lah nggih disingkat. Pemilu. Oh, lah krunguku ya kuwi ya. Sepurane lho, Mas. Ya ya, padha karo pil kita kae ya. Lah nggih. Oh jenengan tasik ngunjuk to? Ya isik kowe obat kuat kok. Obat kuat. Dalange ngunjuk, Mas. Aja mbok warai dulurku lanang kuwi. Apa? Plikitane rata. Jenengane kak ya. Ya, Dipun bawani nggih. dibawani dhisik. Bawani. Nah, Iroke, dibawani Mas Gareng. Sing bawa Manuhara dulurku sing songo Caruban. Kowe iki awakmu ki dehem apa jegong? Kirek kok sinden kok jegong. Ayune kaya ngene kok. Aku tanggapan ning Dek Ben kae, Mas. Ning lapangan dagangan sing sebelah ndi ya kae ya. Zaman semono ki anu isuk ngono lho, Mas. Tanggapane dangdut. Ya. Aku lali, Mas, renek toilet. Lah terus. Kadung dandan wedok nguyuh sak enake aku. Lah kok iso lho paling ora jenenge wong wedok. Ya anggitku ning toilet umum. Ora ora ngono numpang ning gone tangga-tangga kok iso sak sing. Dadi dicocokke dijumbuhke karo busanane. Oh alah wong teng lapangan mriku lho ndelopo mriku lho, mlebu metan niku lho. Mboten wonten kamar mandine. Wah anggitku ya jek isuk jam 7:30 ae. Anggite sereneng pong. Enek wong alah tenange aku ngono. Terus anggere ta enek truk tak uyuhi, Mas. Enek truk tak uyus ngene lah saman aku wis untung kok aku lanang aku ngono. Lah mbok kadung metu lah kok truke mlaku. Nggih terus kono Lha tak tutne kaya. Lah kok ora nek gelungan terus nguyuhe ngadeg ora wedi kowe. Layang Pak Mesiran terus ngundang awakmu. Berarti awakmu ucul saka truk kuwi Pak Mesiran nonton. Pak Mesiran kuwi biyen ya tau kuyuan, Mas. Ya Allah, Manuhara. Tenan, Pak Mesiran kuyuan. tenan, Mas. Ya Allah, apane nduk sing kuyuan? Nek wong wedok-wedok ngene iki lak dandan wedok lak demes penak-penak apik-apik. Momo lungguh ya karek lungguh. Lah nek kaya aku ngene iki. Iya. Nek ditaleni ndase diupet ning guri pra ya lara. Aku kuwi terus lali, Mas. Bar tak taleni karo bendrat kuwi, Mas. Lali ora tak uculi terus aku nguyuh. Ya Pak Mesiran kuwi ning guriku, Mas. Iya terus. Lah kuyuhan to, Mas. Berarti ku lho, uyuh kok gak ning ngarep kok malah ning guri aku. Bae lali ra tak udari. Man, nggonmu ki selang apa ada benek? Kok iso mbok tekuk ning guri iki lho. Oh alah elek-elek ya dawa, Mas. Tali kok bendrat iki kaya wesi. Ngono ae Pak Mesiran gurane ra mekakap. Tali kok bendrat. Monggo bawa Mbak Manuhara. Nggih. Nganu efeknya tambah ya, Mas? Slendro. Iya. Ya. Wedok asli kok ya. Asli. Tintinganipun Kang Mas. Sindene rada budek soalnya. Wong eneng ninting lho ket jam 4 lho ora krungu-krungu. Ya, yo. Nyingku Itu Mas, ya ampun. Mas, iki mikmu lho, Mas. Ya Allah. Sonmu iki lho. Engko nek darani aku lanang piye, Mas? Manuhara. Aja mbok wae bas. Manuhara. Audione ki Wahyu Marta. Ya nyatane ngono lho, Mas. Coba nggih nggonmu.
Piye to, Mas? Angger gurine mesti ngono lho, Mas. Kok iso Aja diganggu reng, aja Wahyu diganggu. Marta, iki ketok awakmu ki piye to? Mosok suarane Manuhara malah mburi dhewe jegong. Iki bedek to. Upamane kurang efek ya tambah apa kurang midel ya. Aja mbok wae bes, Mas. Kok nak darani aku lanang. Ngono lho, aja mbok menehi bas. Aku ki wedok asli lho, Mas. Wedok asli kari dhewe suarane malah jegong. Lah iya. Aku wedok nek murep. Bake cangkeme kok, Mas, ora. Buwingung Mas, sing tukang shot dotir kabeh. Ya ya kowe kuwi budek-budekne wong kok terano. Malah tra ya enek banci yo ngene iki kok ya. Monggo Mas, sepuntene nggih Mas. Lanjut. Nggih. Piye Mas? Nah aku ting ngene-ngene lho. Tegese wis jos. Tegese karo awakmu kowe wis seneng swaramu kepenak ngono lho, Dok. Sampeyan wis mendem Mas, urung to? Oh, urunge ya doyan iki Mas. Biasane nek doyan karo aku kurang mendem tok. Ya wong pakmu wong Wahyu Marta aku ora gelem tunjak ngono kuwi. Ora gelem ya Mas. Ora gelem lek Jawa ya Langsung. bubrak terus. Iya, monggo. Lingasep yen mutan. Mas Mirin, Swara kaya ngene kok enek sing ngomong lanang ki goroh. ting niku jebul niku trik, Mas. Trik piye? Kok jebul niku trik? Wayah niku wau kan nyematake tukang son. Heeh. Kene dhewe swarane gedhe. Trike piye trike? Alah gampang, Mas. Piye? Pun to jenengan coba teng mriki to. Heeh. Nggih mriki. Trike teng ngene ngadap niki, Mas. Wah, trike ning nggon ngesor. Ning nggon ngisor. Mula mau swarane kene dhewe gedhe tak desuk rono. Nggon sikil. Heeh. Lek ngeten. Coba. Heeh. Telat Mas, wis arek entek barang. Lelampahan kangkang. Jajal ya, Mas ya. Heeh. Iya toh, Mas. Oh nek dibenggang dadi gedhe ya. Gedhi lek dibekak gedhi apa meneh lek dirogoh. Oh, Itu Mas. Lambemu. Tresnatullah. Rogon jale. Nadyan nengku apa niki? Heeh. Oh malah getulanan. Oh, wong ki lek keten iso macala putra macala putri ki nggih keten jebul trike teng isor niku. Oh iya. Lah piye gara-gara ditaleni mengguri niku wau. Iso mak sowan. Pancen piyayi hebat yo ngene iki luar biasa. Kula nggih nate lho ngoten niku. Nyinden lali mboten kula taleni. Terus? Terus mak lungguh mak rasane mak kelemun-kelemun. Lah kok iso klempun-klempun? Lah piye kelungguhane? Oh iya. Ya, tanjake minangkani dawuh Mbak Manohara. Didamel anu nggih Mas. Didamel napa niku jenenge tayub nggih Mas nggih. Ya Allah, sing ngendang ki ajek enom ya Mas. Brondong ketoke. Berontok Mas bibit kulino dimongso. Lah sing mangsa Lah sinten? ya awakmu ku lho. Moh. Awakmu mau ta? Aku mangsanen. Ya malah tawa. Ora Ya, apa-apa ora. tanjake. Ya. Liwat aku kelingan gobane biyen tanggo leren nek sagak kabak tulisan Oh, warna ambek ya. tanda isi perawan sinangi gubeng asmara
minangkani dawuh saking panjenenganipun Mas Heri. Nggih, Mas. Guguk Asmara. Menika nggih wonten pamundutan kagem Mas manten wau nggih. Heeh. Nyuwun napa niku jenenge? Pokoke Sang Dewi ki apa Lestari. Lestari. Oh, Lestari. Nah, engko diaturke. Nggih, Lestari. Mbak Dari Manten kali Mas Manten nggih. nggih, dari Bapak Miranto minta lagu Ojo Gelo. Nggih. Kalih Podang Kuning. Betul. Ya, engko diaturke. Ya. Ya. Podang kuning, Heeh. terus ojo gelo. Ya. Nah niki wau langgame kan sampun. Heeh. Nggih. Disukani dangdut nggih. Heeh. Nggih, niki khusus Mbak Manohara, satu langgam, satu dangdut. Oke. Setelah niku mungkin Widyawati. Nggih. Mboten. Nyanto iki anak-anakku ya, Mas. Tenan kane Mbak Vila semunik menik dhewe. Hah? Biar perawananku ya sakmene iki lho, Mas. Alah, alah. Persis iki. Persis niki menik-menik niki nggih. Alah, boten Mas. Nyapa? Biyen kecilikane koyo tikus berit. Iki aja ngono to, Mas. Apa-apa wong aku ki ujug kok ya. Oh iya biyen sunat sing ngeteri kowe ya, Mas aku. Tanggone kali itu tak tutup matuk. Padake lele. Lho wedok ki ya sunat lho, Mas. Wong wedok kok sunat. Piye carane kok? Carane engko tak duti videone. Lah sak jenengan ki arep tak kirimi ya HP-mu ngene iki lho. Mau tak kirimi videone lah HP ning ngene iki ya ora kena dibuka to kok. Bet, aja gelem didudoi videone. Rupane lho kaya naga. Ya ben nyembur kowe ku. Disukani menika campur sarinipun napa naminipun? Lestari. Lho, Iya. Gema Mustika. Mustika. Sik to aku. Gema Mustika Nek iki. kelingan iso bingung karo Gema Mustika iso lali. Oh lah iya piye to, Mas? Engko ya. Nggih, vokale polno ya, Mas. Ya, dipolne. Heeh. Wis ngatek kutah kaya iki lho. Mas Gareng disapa dulur-dulur sing ana dalem sing mirsani liwat kanal YouTube Ki Oh, Guritno. Ingkang mirsani channelipun Ki Guritno Purbacarita ampun kesupen di-like, di-share, langsung didudone ning dulur-dulur kabeh. Muga-muga sedaya pinaringan seger waras kebak ing barokah. Amin. Amin ya rabbal alamin. Ya, Gema Mustika, musiknya Indonesia berpacu dalam melodi musik. Masih bersama Santoso Frozen Food yo. Tumbak Cilik. Gema Mustika. Oh iya, bagus. Sang Dewi Ratan lan lami ambabar mawangi seni kalon kambange lelati dasar walane
Manuhara luar biasa. Oke, matur sembah nuwun sampun nggih. Heeh. Oh nggih, lan rupiah menika. Menggah Oh dhisik. nggih, matur suwun. Kowe nek ora sih. Enak tenan. Makasih, Bu. Heeh. Mas, tanya. Alon-alon lungguh. Ora alon-alon ning lugu. Engko meletus. Kebanteren lek kutak. Kok ya kantek kimplah kok ya nggih. Lestari pamundutan menika pinanganten putri kalih kakung. Uga pamundutan dari kadang-kadang juruladi. Ijik. Pemuda-pemudi Kadang-kadang sing bengi iki nyengkuyung bon repot dalem kene. Iya leres. Gone kagungan gawe panjenenganipun Ibu Martini Mas Gareng. Ugi Pak Mesira. Ya. Vela ya Nduk. Vel. Nduk Vela. Monggo. Spot. Monggo Mas. Yo, Vela Rusdiana. Monggo. Gema Mustika. Ya, yo. Genduk Vela iki kok ya. Ya, Vela. Vela. Cantiknya Ponorogo Kidul. Min. Bocah lek kaya ngene iki Mas. Nyapa? Paribasane iki wis dadi ratan. Kok dadi ratan piye? Iki upamane perjalanan utawa ratan. Heeh. Esuk tak lewati. Terus Awan tak lewati. Heeh. bengi Sore tak lewati. Heeh. Bengi tak lewati. masa esok tekan bengi sak dalan tok. Ya tak lewati. Srek. Mas Gareng. Wonten jawab. Aku umpama dadi bojone jenengan no, umpama lho iki Iya. sampean iki umpama ketone motor ki WC, Mas. Isu. Cek, Kak. Aku nangkring tak isingi. Dadi Gareng iki nek sing ngerti Mbak Manuhara diibaratke kaya apa? WC. Kaya jumbleng. Asem awakmu iki Mas aku dagelan toilet kok. Kulino. Paling ora ya iki kaya kembang Mas. Umpamane dadi kembang aku mesti dadi tawone. Dadi tawone. Dadi tawone. Ngentut. Kok iso ngono, Mas? Esuk tak entuk. Ah. Awan tak entuk. Ah. Sore tak entuk. Saben dina munggur tak entuk. Kira-kira tawane linglung. Ngapusi, Nduk, ngapusi. Ngapusi. Lah kok iso? Tau ngetup aku ora teko. Aja omong-omong. Lho, tenan lho, Mas. Aja omong-omong. Tenan lho. Aku kadung ngombe pil kita wi lho. Oh bener ya lali aku. Aja Nduk, aja gantene. Tau ngetup aku ora teko kok. Aja omong-omong. Wong mbok padakne nggone Mbah Trimo ya adoh. Nyatane kowe gendi tak entup ngono. Iki jenenge sapa Cah Ayu? Vela Mbak Vela. Rusdiana. Oh, Mbak Vela. Ya Allah ayune. Ya ben nang tengah to, Mas, ben nang tengah nah. Ya wis kene wedok. Awake dhewe lanange ning pinggir, edoke ning tengah. Ya. Ini. Nah, iki jenenge Mbak Vela. Mbak Vela. Mbak Vela Rusdiana. Mbak Vela Rusdiana. Betul. Nah, ngene iki jenenge Pancuran Kapit Sendang. Sendang kapit pancuran. Pancuran. Nah, ya iki sendang kapit pancuran to, Mas. Sendang kapit pancuran. Lah awakmu Aku lali aku sendang ya, Mas. Kewalik berarti Mas Gareng mriki. ya mah engko nang sendang yo duwe pancuran malah gedhe. Lah iya kok aja ngono kok ya. Lambene. Kelas pira Cah Ayu? Aku kelas 2 SMP. Mosok 2 SMP. Mosok wis kemendem ngene maneh. Kemendem namane. Maksud iki wis tukul bulu-bulunya. Bulu-bulu apa? Aku nggak ada bulunya. Maksudnya rambutnya udah banyak gitu loh, Nduk. Oh ini karena pakai sanggul jadi banyak Lah ya. iya. Iki
Iki kelas 2 SMP bener kelas 2 SMP kok ya. Mbak Vela, Iya. salam dulu kepada Nggih. Bapak Mesilan dan juga keluarga besar dan juga penonton sedoyo. Nggih, ngaturaken wilujeng dalu kunjuk dumateng sedaya para penonton. Heeh. Mirsani mriki nggih. Mliginipun Ah, ingkang kagungan dalem nggih. sekeluarga. Uga doa terbaik untuk kedua mempelai. Semoga menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah. Amin. Enggal pikantuk momongan soleh-soleha. Sing kuatah. Sik kok sing akeh kathah Ben piye? kok yo ben Duk. Wong pakanane beras Lah, apa. Wong sing pakanane dedeg kayak bingung. Ojo kaya anak Jailul. Nyapa? Iki pakanane kawul. Oh, kakul. Apa? Ora apa-apa ya Mas, ngene iki lho lek dimak mesin. Kok Mas? Maksudku. Mas Gareng. Iki kan Oh iya, nggak apa-apa ya Mbak, ini malah memel seksi loh. Mantan ini. Dandan awet jam 3 jare Mas. Aku ki jek kebayang-bayang Mas Gareng iki lho. Yo. Nganu Mas, malah. iki cara undang-undange apa ki jenenge? Apa ki ndutut ndase sinden ora enek. wong terayo awakmu ki aurane aura wedok. Wis aurane nyel. Wis awakmu rono iso mas. Lah aku iki kebayang bapak-bapak Wong sedaya aku lho diceluk bapak-bapak aku mesam-mesem. Lah kok kowe iki mas. Nduk Vela, Oh nggih. keluarga sini ada yang ngefans sama Nduk Vela. Oh, nggih. Namanya Mas Ilham. Mas Mas Ilham. ada di sini. Mas neh. Gini, Enggak, Mbak. Iki Mas Ilham. nek Kudu gelem Mas nyanyi, Jainul. nek gelem nyanyi monggo Mas Nggih, Ilham. Monggo. Mas Ilham. Oh, Mas Ilham yang pundi? Mas Ilham yang Oh, mana? mau Mas nyanyi. Ilham? Sepote Mas, sepote. Mas Nyanyi, Ilham, nyanyi, monggo. Ilham, ya. Sepote. Mas Ilham yang mana? Angkat tangan dulu. Mas Ilham, halo. Monggo angkat Mas tangan. Ilham. Oh ya, ayo monggo Mas Ilham. Monggo. Nah, Ilham nyanyi. Monggo mriki. sini Mas, Iya. sini Mas. Ayo. Ayo. Ayo Mas Ilham. Tak jemput. Oh dengan- itu Oh ya. Oh, monggo. Tak jempuke. Dipersilakan untuk beliau Mas Ilham. Monggo Mas. Monggo Mas, yo. Lewatin dia. Sini Mas Ilham. Yo nyanyi yo. Monggo Mas. Ayo Mas yo. Amit nggih, Pak nggih. Iya iya. Eleh. Ayo monggo Mas. Yo. Terusan. Jainul. La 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 la. Naik aja enggak apa-apa. Sama Bapak Ibu monggo. Yang punya hajat mana Bapak Ibu? Monggo Bapak. Ah. Monggo. Kali Ibu monggo. Monggo. Yuk yuk. Pak Mesiran, Pak Mesiran sekarang Ibu monggo. sekalian Ibu Monggo monggo. Bapak Ayo. Ibu sini Bapak. Lewatnya sini. Ya, ya. Biar nggak kejauhan. Monggo. Mas Gareng, di Bapak Mas Gareng. Gini monggo monggo Ya. Mas Ilham. Santai santai. Santai-santai Mas Ilham. Yo. Tenang. Ya. Enggak apa-apa. Wes Kak, sak-sak ya, nyanyi. bener. Ora apa-apa yo. La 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 la. Nah, dikasih jalan Mas Gareng. Mas Gareng. Monggo Pak Mesiran sekalian Ibu ya. Ya. Iya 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 monggo Ibu. Monggo monggo Ibu. Monggo, monggo, monggo. Yo, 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 yo. Mas Ilham di sana. Mas Gareng. Ngapa? Sing ngendang ki ya kurang ajar kok. Nyapa? Dipoto kur dadaku tok Mas. Jare tak nggone bahan kok bengi ngono. Asem dodo kaya ngono kaya. asem. Nah. Ini sudah Oke. bertemu dengan fan-nya Mbak Mas Vela. Ilham. Oh iya Bapak, alhamdulillah. Aduh. Padha lanange. Iso buwe ora cemburu. Ibu. Padha Mak sing, mak wedoke. sing. Padha wedoke. Hati-hati teko Mas Ilham iki. Lah. Padha wedoke. Ya padha lanange kok gayane Manuhara. Iki fan Mbak Vela nyapa mbok gogros dhewe. Lah nyapa aku ora oleh ya Mas ya. Padha lanange lho. Anu mike yuk. Oh iya. Mike. Kabel cilu. Diparing deh Mbak Mas Ilham nggih. Kabel itu kang cuwili. Jan penak dagelan iki penak ya dagelan selambur ngene lho. Kandhane. Dagelan selambur iki paling penak. Lanang yo. Iki acarane wis gak roh Mas.
Acane Apa? karo. Ora Apa? ora. Nemokne aku karo Mas iki lho. Layak ora buet tah diparani tekan ngono lho Lah Mas iya Mang. padahal sing ngefan ki Mbak Vela. Iso-isone lho. Tekoni. Sesone. Sampeyan ngefan karo sapa Mas kuwi apa iki digawe mike? Iya. Sing jelas saya, Mbak. Oh sing jelas. Ya jelas Sing lho. jelas. Kan luwih jelas aja tak delokne Mas ayo. Aku aja gelem Mbak. Aku pisan bae terus muka. Sing gelem karo kowe iki sapa? Pak Eram. Tak didoi jodohmu rene Nul. Apa? Rene jodoh Ma, tak didoi gak jodohmu. mau. Tenang. Gak mau. Yakin? Mau. Pak Mesiran. Monggo dicaketi nika. Amit nuwun sewu Pak. Ah. Dadi nganu dadi ado mawon niku copet niku. Jainul, aku biyen nyopet tapi story neng kowe lho. Gak aku saiki ora. Oh iya. Aku Moga Mbak Vela disapa Oh, Mas iya. Ilham dulu. Selamat malam Mas. Kamu kenapa Ngapa kok toh, Mas? grogi toh? Oh dimuni Oh, jangan grogi lah kok sampai ngeder. grogi kenapa Mas? Grogi kenapa? Itu besar punya Mbak Manohara. Kaya ngono kuwi. Iya toh. Pada akhirnya nggone Mbak Manore pusat. Saya ngerti Mas. Saya ngerti. Grogi sama Manohara. Apane sing gedhe ki apane? Mas Pak? Gareng, Menut. untuk kloter ini aku sing kalah iki jelas. Lek mau menang wedoke. Lek iki ketoke Mas Ilham luwe tertarik. Mbak Manur. Makane kowe sing urung wayahe yo. Engko nek wis rapi ku lak gedhi dhewe. Tenan wi gak ngapusi aku. Nggih, nggih. Anjingan ya. Anu, nggih Bapak. Sugeng dalu Pak Mike lho. Pak Mesiran. Pak Mesiran. Pak Misiran niki mie Diasto, Mike, Pak Misiran. diasto mboten apa-apa mboten Mboten nyatek. apa-apa. Lek niki pun kudu mboten kados Mike Manohara. Pripun kabare Pak? Ngeten di ngetene. Niki- Mboten niki nek ngeten, nyembur. ngeten, Nah, nggih. kula biasane kula ngetene nyembur. Niki mboten. Nggih. Monggo. Pripun kabare Bapak? Oh, wilujeng. Alhamdulillah. Ibu pripun kabar Ibu? Ibu Martini. Alhamdulillah mika dereng dicethekne. Nggih, niki Oh, sing nggih. sampun. Nggih, niki nggih sampun. Nggih. Nggih, alhamdulillah. Yang- Pripun kabar Ibu? Alhamdulillah, Al- kabaripun sae. Injih. Menika acaranipun sejatosipun napa? Tasakuran. Tasakurane napa? Pernikahan Yogyakarta. Pernikahan. Nggih. Pernikahan apa perkawinan? Pernikahan. Itu. Nuwun sewu, Pernikahan. pernikahan apa perkawinan, Bu? Pernikahan. Ya tulisannya teng undangan kok perkawinan. Kok sing kawin ki kowe kuwi lek ibu putrane putrine Aku ki ya tekok to Mas wong dikirimi undangan lho kok perkawinan aku. ya Manohara kok. ki karepe genahne. Kula genahne ngono lho Mas. Yo genano-genano ta lek kados bapak-bapak ngeten iki ibu-ibu niku pernikahan. Lah iya wi pernikahan. Lah nek nganu perkawinan undangane napa benten to Bu pernikahan kali perkawinan? Benten. Oh benten. Bentene napa? Saken jelas nih. Oh mboten saged jelas nih. Ayo Mas jelas nih Mas. Nggih. Elah iki sik mblajari neh kok yo kulino kok. Nek, Monggo Mas nek pernikahan kuwi neng KUA. lek perkawinan Engko tak kirimi videone engko. Enek videone apa iki? ya. Monggo. Ya, Mas Ilham nyanyi Mas apa? Ilham kali Mbak Vela Gurun duet Dalu nopo Vila. langsung Heeh. nyanyi nggih. Ya, nyanyi lagunya apa Mas Ilham? Apa Mas lagunya? Sekti yo. Oh Sekti. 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 Bapak nyuwun lagu napa kali Ibu? Bapak kali Ibu, lagune napa? Oh nderek mawon biasane nek nderek menika 100. Kowe karepe diwakilne ngono to? Lah kita sik to tekoni sik to Mas, Nggih, tekoni. nuwun sewu Pak. Nyuwun nuwun lagu sewu. napa? Niki wau namung derek to. Request napa mboten, Mbak? Request napa mboten? Request napa nderek Pak? Nggih. Request napa derek? Gadah panyuwun napa mboten? Gadah panyuwun napa mboten? Heeh. Mboten Oh, gadah, mboten nderek gadah. mawon nggih. Nderek. Nggih, biasane niku nek nderek nika 100. Nggih. Nggih, nek request 500. Nggih 500 lek request. Niki mumpung musim udan-udanan kula diskon. Tanggapan rati warang ya. Moga-moga Ya. sekti ya Mbak Man ya. Nggih. Nggih, lagunipun derek. Oh, Bu ya. nyuwun niki Bu nyuwun lagu napa Bu? Oh sampun alhamdulillah ya Allah Bu ya Allah. Ya Allah Mas.
Ngapa? Ngapa? Kegeret ya Mas sepurane. Kulino we enek-enek kono ini magetan wis ilang sitok nek kene mbok tambahi loro. Ora kowe. Oh ya. Injih, alhamdulillah. Terima kasih. Alhamdulillah. Pak Mesra. Sembah nuwun oh caping gunung injih Bu. Caping gunung. Nggih, mangke dipun aturaken caping gunung. Caping gunung. Terima Terima kasih. Pun sak repot-repot to Pak, wong amplope dereng dibuka diwehne wong to kok ya. Kowe tegese kuwi ya enek jerone enek isine. Semuntene matur suwun. Bu, niki saking Palembang. Ya Allah tebe-tebe sembah nuwun. Mugi-mugi sehat keluarga Sehat, Palembang. nggih. Sembah Walah. nuwun. Ada toko Palembang kok belas. Alhamdulillah Palembang. Ada toko Palembang kok ya belas Mas. Aduh numpak pesawat lho, Pak. Perwakilan Pak Mesran ki lho. Maksudnya kok gak nyanyi ngono lho Oh maksudnya. ya wis. Bu, mosok ya belas. Mboten melok aku ki iso melok. Bareng iki kesetrum to. Ya aku Matur model. suwun Bu, Pak. Alhamdulillah pelaris. Heeh. Ora lokak ning tambah kebak rezekine. Mboten putah muga-muga saged wutuh. Putuh rezekine. Amin. Yo. Nggih. Ganti Ilham iki nyanyi ayo. Ya, Ayo. Sekti. Kota amal. Ya, Yo, tanjake. Mbak Mustika. Di sini aja dulu nggak apa-apa loh. Ya di sini aja nggak dulu. apa-apa. Joget-joget dulu, joget dulu. Joget. Pegang Oke, iso joget biar aku aja yang joget. Ya Allah, ya Allah. Alah emu ngesrek lho lek Jan. ganteng iki. Oh, ya, Masnya di bawah, Dedek yang Aduh. joget. Wis kulino wis ngono man iki dek Ya. tatap kok ya. Monggo Mas, Gemah. Monggo, Mas. Mustika. Sini Mas Ilham. Yo ben tengah to podo-podo. Orang sayang sawangan rembulan kae. Jangan Nyawang aku bersama Mbak Mela katanya tadi ngeband. Joget dong. sayang. Ayo Mbak. Yakin wes Ayo, Mas Ilham, ya. suwe Ya, wes sisir kan, ngomong dong kan aku, ya. aku jejer kowe. Senadyan wong tuwa rong mati. Ayo Kak. Sini, Mas Ayo, Ilham. Kak Mela ayo. Ombak gede tak seberangi banjir bandang banteng aku kowe iso dadi siji gunung jeblok tak jak ngopi sekarang geni tak gelani apa maneh mung lawan bapakmu kuwi mesti Ada Manuhara dan Mas Gareng. Ada Mbak Mela. ada Mas Gareng, ada Tante Manu. Mas Ilham. Oh iya, ada Mas Ilham. Sayang sawangan rembulan kae.
Bahagia Drama Mustika ada Mbak Manu Mas Gareng ada ayang goreng sayang sawangan rembulan kae sumunan nyawang aku rokoe oh sayang yakin wes ora suwe sesandingan aku jejer kowe senadyan wong tuwa ora marengke ombak gede tak seberangi banjir bandang tanah kaki banteng aku kowe iso dadi siji gunung jeblok tak jangopi skoro geni tanggung mandi opo maneh mong lawan bapakmu kuwi ayo ombak gede tak seberangi banjir bandang tanah kaki banteng aku kowe iso dadi siji gunung jeblok tak jangopi skoro geni tanggung mandi opo maneh mong lawan bapakmu kuwi mesti taladeni. Iya, Sekti. Terima kasih Mbak Vela. Iya. Kasih Cahayu. tetap berdiri Vela, Vela tetap berdiri. Oh, tetap berdiri. Disusul Ana Aura sama Mbak Sri Wahyuni. Nah, monggo daganganipun celaras. Sret. Tadi Nah, seret iki lak nang Ponorogo. lek nek kene Seret glodal. ya soben nang iki baru kan ya dadi seret. Oke, Pren. Oh, Halo, Mas. Mbak Sri Wahyuni iki lho delok saya. Jangan Mas. Apa Thank ta? you. Apa nih? Podo wedok. Mau lho, jenengan tak timbali Mas nik mau kan ya bener to. Aduh, wes iki. Lho, Wes iki. Ambluk. Mengko gak mengko nek tak aku mbok celuk Mas mengko tak tengi lho. Nduk. Tenan. iki bahayane ya nek kudu. kira-kira ya iso ngetengi ta sampean. Kurang tahu aku. Kamu ra Padha pengen wedoke. Podo wedoke ya ora iso to. Wonten pamundutan Mas Heeh. Rit. Dari Bandar Toge RT 16 Mas Gareng. J, Mbak Mano. Ya, nyun perahu layar. Perahu layar. Heeh. Iki nganu lho ki lagu dari Cina lho. Heeh. Lho kok iso? Lah perahu layar. Yang noman perahu layar. Nanti gerakannya disamakan ya. Oke, Oke. Pren. Nih, Digarap tayub Mas. Perahu layar garap tayub ki kok. perahu layar garap tayo. Gak gonggo mino sisan to. Lah ya. Ya, perahu layar dari Pokoknya saya Bandar rangkai ya, Mas. Toge RT 16. Ya, ini. Iki lho sing nom dhewe iki. Nggih Mbak Sri Wahyuni emang paling muda lho. Zaman aku cek belajar wong sing sakmene reso tuwek belas. Kandhani kok ya. Ngilmune ngilmu dhuwur aja Yo, dikawin ora. nopo ya. Ya, tanjake ya. Berbaju Boleh dalam lagi melodi 13 iki. musik. Ya. Aku wis 30. Yaud. Bandar Toge RT 16. Ayo dong.
Ya, Ana Aura tetap berdiri. Anak Aura tetap berdiri. Nggih. Iki ijen apa disusul melih sinten? Jan. Nggih tenan. Iki ya meniki ya wedok asli ya, Mas. Wah, asli. Asli. Asli niki Mas. Asli perbatasan Jawa Tengah karo Jawa Timur. Heeh. Mula ya dadine ya sempurna ngene iki. Masak sempurna. Jenengmu sempurna ta? Nggih. Mbak Ana iki yang sempurna. Asli dari Biting. Biting kuwi ndi, Mas? Biting ke konone Sumarata Perbatasan. perbatasan Oh, Jawa Tengah Jawa Timur. Oh, perbatasan Wonogiri. Betul. Oh, alah iya. Asli wedok kaya sampean kuwi. Asli wedok. Asli Nggih. wedok kaya Nah, aku wedok asli nek murep. Ya. Bengi wedok. Gak percaya aku. Gak percaya ya ben ku delok nek ra percaya. Tenan apa padha wedok. Ayo ku pipis bareng ya, Nduk. Aja kok iso pipis. Aku ki biasane karo sindan-sindan ki medun pipis ya pipis bareng lho, Mas. Oh iya gak apa-apa kan pada wedok itu. Padha wedok Ana, engko dijak nyang sanding Pripun? truk lho. Ora. Dijak sanding truk malah rembuk kowe. Aku tau nguyuh bareng ngene iki karo sindan-sindan, Mas. Enggak terus. Hmm? Bareng wis muruh bayang bareng. Gak aku dilok-lokne ya. Oh kono ngene penak Gak. wedoke jebret. Aku yo lungguh. Iya. Oh iya. Mbak Manohara ini perempuan jadi-jadian. Ora asli. Asli toh? Asli buatan dokter. Lino. Mbak Ana, Nggih. ya ada permintaan lagu dari Pak Katno sopir gilis. Pak Ya, Katno. sopir gilis. Sopir Pak gilis. Kateno. Ketoke langganamu, Nduk. Mau matur langganan Mbak jenengan No lho. niku lho Mbak Na. Kapundi oh nggih. Lenggah. Oh nggih celakipun Pak Heli. Sopir gilis. Sopir juragan sopir nggih. Nggih. Pak Kateno. Sopir gilis. Mbah Golekmu No. kok tuwek-tuwek to, Nduk. Lah niki langganane jenengan terus malah kalian jenengan terus golek sing wedok asli lho. Lah Ya, dalah. tuwek Rita ra apa-apa apusane penak. Apusane penak ya, Pak. Iya, Ayo, Mbak Nduk. No, nggih, monggo. Lagune napa? Minta lagu ninggal katresnan. Ninggal katresna. Pau nggih caping gunung saking Palembang. Heeh. Iya, betul, Engko betul. ditanjake Mbak Mano. Nggih. Nggih, yuk. Mengke nggih Bu, sale dereng DP. Kari dhewe urung dhewe. Iya. Guyune Monggo ninggal Ya. katresnan. tanjake Mbak Mustika. Nyu Madya Laras. Ya. Kok iso amor gurin kuwi lho. munggo ngene. Musuhmu iki kok ya ayune kok ya nggih. Monggo. Ya, dados. Aku tak mangan gedange dalang ya. Eh, kok iso mangan Thank iki? you. Yo ora oleh. Awakmu dhewe. Ya. Pak Kateno nderek goreng Pak.
Dan cantik eram ya, Mas. Tenan. Minangkani dawuh Mas Gareng. Inggih. Mau ninggal katresnan. Tinggal katresnan. Saking beliau ingkang mengko gati ngoten nggih Mas nggih. Saking panjenenganipun Pak Kateno. Pak Kateno. nggih. Sopir gilis. Sopir gilis. Pak Heli niki nggih anu penjaipong lho ugi lho niki. Mas Heli niki nggih ugi pengedang kondang. Iya. Gore iki ya pengendang kondang lho, kae. Oh. Bagas ya datang. Nah, Sing endi iki Mas pengibot nggih bola kibot nggih rawuh alhamdulillah. Ndi? Lah iki gabas iki. Rene sik, sayang sik karo Mbak Manohara. Entar kono diparani kono sik. Lo gas, diarep-arep Manohara gas. Lho, digarap sik. Nek ora sayang karo Mbak Manohara ki ra oleh munggah panggung. Lah, iki lho, lah adalah tenan tok, Eh. Gas. Sing endi? Sing Bagas sing endi? Iki lah. Iki lah sing kiwa iki lah, kiwa ireng iki lah. Salaman sih Mas kene. Ayo. Wis ta rasah ngono. Kaya padha, kaya kulitmu ireng lho jere si anggonku lho. Padha lanange lho. Oh iya, ya cakek dilewat ngono kok kok jembar nyanyi kok. Lek, wong ki nek wis wani munggah panggung Mas Gur iki kudu nyayang Mbak Manohara. Aku lho. Lho, Wong ki wis kabeh karek kowe sing urung. Rek. masamu kat sore mbok dum-dum apa piye kok ya. Ada ki apa lho? Alah padune kowe pengen nek ngomong kok. Manggonmu ning ngisor rek rasa munggah. Oh ya. Wis ketoke iki. Iki sapa sing ki? Iki pengibot kondang. Oh iya Mas, kok nggawa radio Mas to? Pajeri, nggih. Nggawa radio dicangkluk. Ya. Gayane dicekel, gas, Bagas, kono gen ngedang nek jaluke apa? Wis ndang kono ben lagu-lagune terusno tak lungguh kene. Nggih. Sing niki wau Mbak Vela sampun, Mbak Ana sampun, Mbak Dwi. Mbak Sri Wahyuni, Mbak Dwi. Mbak Dwi, Dok. Mbak Dwi, yo, munggah. Yo, Nduk Dwi. Yo. Lah, tenan karo nan. Oh nyambi mijeti yoga bareng ya Manohara iki. Loh, kula niki selain sinden, terus juga terapis lho Mas. Terapi. Terapis, kula terapi tiyang. Kamu jenengan lara stroke marang nggonku Mbah. Dipijit. Ora tenan lho, umpama tangane kene sing kene ra iso diobani. Mbok pijeti. Konggonku tak pijeti nyet tak dilat mesti mari. Langsung. Kowe umpama tangane. Tangane. Heeh. Tenan Mas. Umpama sirahe. Bawa sirahe ngelu, tak pijeti nuwun sewu ya Mbak nyet tak dilat lek. Heeh. Mulih mesti ra nggawa ndas. Mesti mari ngono lho Mas maksudnya. Upamane lara wetenge man. Wetenge ya tak gerayai. Terus? Tak pijeti, nyet tak dilat mulih mesti mari. Mesti mari lara wetenge. Lara wetenge. Upamane man. Apa? Bagas kuwi lara anyang-anyangen. Anyang-anyangen. Sing endi Mas? Sing endi? Kuwi Aku nek iki ya gelem tak dilat. Lah kok arep kuwi? Nek iki ya Pak aku dilat. Mau wis kethek mangan klenteng kok. Lah ngapa? Wis tuwek ra iso ngalor. Bareng kok ngalor. Nggih, monggo Mbak Dwi Lestari. Ayo. Mas Wit ki delokane ik lho. Mas Bibit. Mas Bibit kok Mas Wit. Nggih, monggo Mbak Dwi Lestari nggih. Lah Mbak Dwi Lestari jan saya ginu-ginu. Aku seneng aku nenek kancane lemu iki aku seneng. Ya tak kancane. Aku seneng. Ning sing bagian kuwi aku ora ono to. Bagian ndi? Gendi.
Kuwi lho. Iki tak? Yo. Iki mobil siji lho, Nduk. Kalau pela, pengen rong pela wi ora sah mobil siji. Lah? Kowe nang nggonku 3 dina. Nyapa? Bubrah karo bojomu wis. Rasa moro ning gone kono. Lho kowe mbiyen jare tau moro rene kae piye? Rasa. Piye? Rasa diapusi we. Lah kok iso? Ning kono aku dikon pakani bebek. Rasa. Nggih niki wau napa? Request e. Tapi ya Cik nganu kok lho. Sing saka Palembang mau nyun apa Mbak Manohara? Caping gunung. Caping Caping gunung. Ah, nggih. iya. Caping gunung. Ah. Nggih. Iki malam hari ini Nggih. ditenggani Saking Palembang nggih keluarga. Bu, caping gunung nggih. Heeh. Nggih. Palembang. Oh nggih ngeten. Oh nggih. Transfer oh nggih, mungkin mawon nggih. Nggih. Transfer nggih, Bu. Oh ya transfer. Oh ya. Iya. Heeh. Oh nggih Pak Heli, lewonge nggih dereng. Oh, nggih. Oh ya lewonge ya urung. Mengke goro-goro nggih Pak, pun mantuk riyin. Nggih. Yo. Bu sing saking Palembang napa kundur badhe? Mboten lha menika. Oh badhe nyawer. Monggo. Mengke urung. Oh iya. Kok gage to Mas? Wes kok gelak ngono. Mas Gareng ki kok gage. Tanganku ki celutak Iya. Bu ya. Ayo Nduk. Lah iki aku sing jengleng genahe sapa? Gak usah caping gunung jengkleng Mboten langsung langgam sajeng, mawon nggih. langsung Oh, langgam. iya. Langsung wae. Oh iya iya. Langsung wae. Tak kira dijengleng Jainul. Caping gunung mboten sah dibawani nggih Bu nggih. Langsung wae. Oh dibawani. Heh? Ya ampun. Lah terus sing digoleki kuwi lho Bu mangke. Lah ngono. Kowe kon jengleng gareng ngono. Dibawani. Dibawani. Ketoke cair apa ora? Biasane nek ngagem bawa niku 500. Nah. Niku lek polosan mboten damel bawa Gratis. gratis. Pripun Bu, damel bawa napa polosan? Oh bawa tapi gratis. Kaya pinter Bu iki. Ya iya. Tak didoi bawa gratis. Apa? Tukang syuting lho. Kalau mburi kan lho saya. Ayo Nduk dipun bawani Nduk. Nah. Nduk, Wi. Minangkani Legane dawuh. nggih Mas nggih. Heeh, minangkani dawuh saking keluarga besar yang dari Palembang. Ada ke Palembang, masa tak nggowo apa-apa belas. Ya. Ayo Nduk, Wi. Kerupuk-kerupuk Palembang blas lho. Empek-empek. Empek-empek piye to? Empek-empek. Empek. Kas Palembang kalau empek-empek. Lah ya tunggale kentuki ketok Mas. Kentaki. Kentaki. Tulisane kentuki reng. Nah tapi macane iki Kentaki. Ora kentuki. Ya anu dhewe karo kuwi. Yo omong kok ngempel. Kok tuku empek-empek ya Mas ya. Asli kok Palembang. Empek-empek Palembang. Damel munggul napa mboten, Bu? Damel munggul napa mboten? Oh nggih. Nggih. Tambah 200. 200 wis 700. Pun beres dihitung ning Bu jare transfer kok nantang mapan. Ora. Ya awakmu to ngopo? Kowe sih. Ya kowe to. Pengko ben kuru ndanggake. Kowe to. Wis to ndanggake. Aku cilik-cilik tak jeglek awakmu iso dadi langsing. Sirku kan kowe bendino wis karo aku. Rasakno iki. Moh. Delokno gimplah-gimplah kok duduk. Malah kok kimplak-kimplak kaos kaki ya. Udu ya. Iki mobil siji iki. Mau lah. Alah, Mobil siji lho iki. alah kaos kaki. Tak gobres. Os. Hop. Timbangane turu es. Turu sore. Turu sore apa turu bengi nyapa lho? Dilungkas kan esuk to. Dibabahne pisan ngono. Iya timbangane wong mendo yang wong gedeng. Ya. Terus? Ayo, Duk. Yen memaja among anggap jana. Ayo, Mas. Ayo. Tokno lanangmu, Mas. Ayo. Ayo. Hop. Oh enak Mas jegleng duwire penak.
Cinten sing tumbas kedhek. Aku kok pegel aku ngrasakne. Tak kira duwi jebul tunggal. Kowe iki kok iso ngamplok kene iso krasa grenjel to, Nduk. Mosok sik Kuwi gembol apa? Gembol granat kowe ning kene. Kowe teroris kowe ning kene. Itu tuh granat. Apa? Kalau sosis. Ayo. Sing bilangi gareng karo merem kok. Ya. Astagfirullahaladzim. Apa ki, Mang? Wedok ki ya gini suara wedok ki. Oh iya. Sekil, jenenge sekil. Skill. Nah. Iki kono sing arep muni gedak tak jegle iki tak jajal. Nggih. Tak jajal. Kok iku wah. Jenggong. Iki jenggong apa arep bawa? Lah iki sekil. Oh iya sekil. Sekil. Arep rono sekil. Bismillahirrahmanirrahim. Demit ya. Ora lu salam sing karo awakmu kowe. Koblasan. Gara-gara kowe larasku ilang. Lho ora kok ngono kahanane bareng kan wis beda. Jajal. Aku terus sugih kok Mas nggawa gamelan dhewe. Sugiya dijajal sing jajal aja. Tak jajal ya. Ya. Nyapa to? Ngene iki. Ning beda karo duwi. Jajal iki ya. Biasa saja marep ya. Ya. Mosok gak ngono ya Mas. Kono kok dem-dem ya Mas. Ya apa piye? Kok nggonku kok klotak-klotak. Atos meneng. Lah ketok iki jajal ya. Kuwi mesti nyantol bendrat. Mas jajal. Ini Mas jajal. Allah Akbar. Urung takbir kaya. Ya kok iso tak. Kok iso klotekan iki lho. Somben Mas wayahe ya Mas. Ora krasa dilungkas poso ya Mas. Poso. Ya Allah. Mah aku ning kono ra penak. Lah ngopo? Mah kaya kongkotekan. Gak. Tatuk. Ya. Pacita. Ayo yo. Posonane iki sik somben kok klotekan iki lho. Manwara. Piye? Sing jane sing rusak nggonku apa nggonku to kok kabeh kok taktuk. Ketok ya ngene sing ngendang barang. Terus. Ya, terus ya, Dok. Lanjut. Panas dan aling-aling caping gunung. Nadia
Awas. Terima kasih. Netepi kewajiban ya tak gerek-ge yung.